aku apa iki diiringi sing ngacarane Minak Jungga. Aku anu wae. Nggih, matur nuwun paringipun wekdal dhateng kula. Nggih, awan-awan kula rektor. Rektor Sanggar Pedhalangan Pengalasan. Sonten menika para putra dalang alit sami nderek gladjen acara Climen Pepadi. Mila matur nuwun awet menapa nggih. Yen basa Indonesia kerja samanipun. Terus jawane apa kuwi? Nah, makarya sareng kalian Pepadi. Nah, mugi-mugi kanthi odo-odo yang saya menika mboten namung kandhek dinten menika. Kula suwun saged saya ngrembaka mliginipun menawa Pepadi. Kula menika wiwit jaman Ganasidi nggih sampun nderek napa nggih kiprah. Ewa semanten gandeng kula nggih saya tuwa. Karena saya tua ki, ya saya payah mana. Neng kalau ngertas anak-anak menel, kalau saya semangat, kalau niki nembil umur pitung dosa langkung kali bulan. Neng rumah sekolah tesih pitu likur. Ningali lari-lari, wah gagah-gagah, surjane anyar. Raketang yole ngredit mbok menawa. Nggih, menika kula nderek bingah, kula nderek mongko awit kanyata Gunung Kidul menika mboten badhe ketelasan dalang. Menika Pak Marno menika wah dalang ampuh, laris, ora gur dalang wayang kulit. Dalang ning cakruk barang. Saking larise. Dados tiyang nol ingkang luwes kados Pak Marno niki. Rin tasih alit nggih kula sing gulawentah. Saben malam Selasa wonten lipar mriku. Taun 9 kali. Nah, kula mboten badhe matur kathah wong menika kula nembe latihan ngomong. Kula namung gadah panyuwunan putra-putra ampun ngantos jelek. Bosen, nggih Mas. Ora kena gampang puas diri. Sing jenenge sinau dalang ku ora nontek. Sinau karawitan rontek nganti tekluk-tekluk. Tetep kita sinau nggih. Mampeng nggih Mas dalang-dalang. Nggih. Wah. Nganggo surjan anyar, blangkon anyar. Kelasane ya melu anyar. Nika gangsanipun sekedhap malih. Gantos kula nderek salut semangatipun Pepadi kalian kanca-kanca Pepadi Pak Marno, Pak Fariso, sak kanca Pak Surono saking ler gunung pager gunung niku kula ajeng sowan dereng kelakon niku sok nek rono kotake ketuk nggih mugi-mugi menika mangke pikantuk panyengkuyung Pak Marno. Saya saking swasta menapa dene saking pemerintah. Yang saged tuwuh sponsor-sponsorship ingkang biantu kegiatan menika. Saya menika Pepadi menapa dene sanggar-sanggar menika. Kula mboten saged matur kathah bab kula sampun saya badhe nglajengaken wedangan. Mbok pilih ngaten mawon. Ngaten nuwun mugi-mugi Gunung Kidul saya majeng pedalanganipun. Langkung-langkung Gunung Kidul. Wah, langkung-langkung Gunung Kidul menika halaman daerah istimewa Yogyakarta. Saking luar negeri makke badhe teng Yogya mampir Gunung Kidul sik nonton dalang. Para nanggap niku. Makke njujung mriki. Suguh entung. Ngaten mawon Pak Marno, matur nuwun wekdalipun.
somun tabler kinetap netro kocak ngondarandir hidup nyoma ngolon cokro ono bodi nyandet anggon kulumaku ojo api-api bali lu mangerti os kawet aku engkang terung ding duto dudu koe pun kakang sak jermo nompo dawuh Gusti Rama Wijaya moh raicep kudu tak teter wis dhisik sepiro kandele kulitmu kakang yen mangkono tak sembadani papo papo janji leno tebak dadamu ora muntah getih tak grodi kakang Senggono. Yeah.
koyo talu hararas. Abyor sorot lintangku medap. Titi sonya madya ratri. Lumrang gandaneng puspita. Bul nang awak ngemban dawuh sang marteng bawono. Nyuwun Prabu Rama Kyai. Ojo banjur resah kula kaya ngono sengguna kencengno tekadmu kuningno rasamu ayo diteruske lakune sumangga Kyai kula aturi manjing wonten kancing glung kula iya sengguna. Thank you.
kula pun sedaya taning Sang Rama Wijaya saking mayut pinongko tondo yekti lamun sira dutaning Pangeran Retno kula mundi kalpika agemanipun Sri Rama Wijaya kunjuk paduka Dewi. Rohang Risa Taman Hargosoko Ayo, pati dengan aku.
Taman Aji Mountri betah kirahmu. Keparat, ketek alat jelek urip, tumbuk kayu jobong cek.